Iki judulnya melanjutkan perjalanan. Ya, sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Halo guys. Makasih ya Bude. Podo-podo nduk. Iki mang ceritane iki kan bar ganti ban. Ape menuju rumah makan Padang ya toh. Tutup. Ya wis gantine Mas Heru. Atik prei bakul nasi Padang pek sewi prei kira-kira ning ndi ya Le ya? Mudik. Kok tahu ya, Bu? Mbah nek wong merit. Iso uga. Merit. Merit sekalian bulan madu. Hah? Bakule wedok-wedok itu. Oh, alah ya wis. Asik. Kok tahu? Yo ora nduk Le, mosok ae yo sing duwe ketoke yo asli wong Padang ketoke lho. Dia mam. Rawon. Wis aku pengen ngene. Sing rong datang Intan. Mbak Indah telepon nek apa, Nduk? Mbak Indah telepon nek apa? Lho Mbak, Indah Ratih Pro Mami telepon. Ya itu sedang Galau. Gak dijak makan. Gak dijak. Bangetan yo ya aku ra dijak, aku cukup tahu jare. Oh, tak dek. Galau dek kok, Mbak. Ya nek omah bikin arah-arah. Ini tinggal nunggu. Tapi kadangnya aku kayak sungkan nunggu. Piye, Dok? Mungkin itu dalam arti jelas Dimas untuk medino kene wis bulan ono. Apa dijak metu maksudnya yang sungkan ae. Iya, kene sing gak penak meskipun kadang kono ya oke tapi kan kene ya piye ya juga dhewe lah kok. Engko ndang enek piye to piye kan kita ndak tahu ya, Dok ya. Jadi aku sudah bikin apa nih? Kondo sik. Di apa nih terakhir bikin apa? 3 hari yang lalu. Nah ya wis. Aku ndek iki kok kono ya ki tak jogo sik. Tak gangi sedina. Ora enek apa-apa pemirsa iki jagani aku dhewe kok. Ora enek apa-apa ya aku dhewe sing jagani. Engko tang butuh quality time sik ngono. Wih, Intan sotone iki. Iya, kira sendok. Wala iki lho sendoke, ya Allah. Sendoke dilekno Mas Heru. Ora tan dilekno Repak lho. Wis dah, ayo selamat maem. Berdua itu sama soto. Iya. Internet soto. Ndang maem. Aku lagi bloko canduk, aku pengen ngombe ae. Pengen ngombe apa teh hangat lagi bloko. Malah dalam nembe mawon Mas terus gantos ban niku dheke. Nggih. Kok tak minum jeruk mawon. Seweger ya. Mari anak-anak, aku mbak ibu kos kan nduk sing galak ya. Dihabisin ora? Ngono. Kurang galak sih. Enggak Pemane awak anak kos ya iku Bude berperan sebagai ibu kos yang paling galak. Iki lagi mulai sekolah kan terus tak pantau, tak kon maem. Nek maem dihabisno. Ngono ora habis ayame Mbah kos ki engko entek ki engko. Ngono jawabane. Wah, anak kos kok sekarang berani semua ya sama aku. Waduh. Diguyu buwe. Enak, Dok. Loh, lewes pirang puluhan lagi bismillahirrahmanirrahim. Ora apa-apa lali ki ora apa-apa. Alhamdulillah. Ini le. Ini. Mas kan dulu enggak loro. Loro Pak. Ya aku sapa cak. Nanti ditung lho, gorengannya gak eneng toh. Gorengannya kok gak ono ya? Iya, sampai tutup. Oh, sampai tutup. Loh, pemirsa tak dohno pemirsa. Pancine sampun dijengkengkan tak dohno jenengan. Saking pun habise lho. Mbak Us niki lho pemirsa tak dohke nek pancine pun dijengkengke ya. Pertanda udah habis semua lho. Pun jengkeng-jengkeng sedaya alhamdulillah. Dinten iki rame sekali nggih, Mbak Us nggih. Wis pokoke lebaran nggih bukan jenengan nika. Hari
Hari ketiga nggih. Oh, lebaran hari ketiga sudah buka. Wis rame terus. Sudah dijengkengke semua iki lho. Oh, jengkeng kabeh, pertanda sudah habis. Piye, guys? Enak. Alhamdulillah. Sing gantek sapa? Engko nek pitike mati lho. Ayo dihabisna. Dihabisna. Gantek piringe maksudnya. Ya Allah, ya pecah kok. Piye tan? Mantap. Walah tan. Nuknan pemirsa. Ada kan juga iku lho Nduk tan. Kan juga apa nek ngarani iku lho sundukan. Udah. Malah mbok pluruti mbok lebokno kono. Malah Nduk. Iya. Oke. Pelan-pelan nek ora nek tak tinggal. Alon-alon ya. Oke, pelan-pelan. Ora kok jempret-jempret neh koyo. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan. Ibu satu Dok, coba Dok. Mereka gak pakai berani banyak-banyak pemirsa. Gitu ya. Menjaga kesehatan. Alhamdulillah. Boleh. Dari ini Mas Dio pe usung-usung wineh ini narik tali ngutandur berdua karo Pak O. Lapor. Kok rame lah Nduk Pak. Apa yang situ betul ya? Situ era kuat. Mbak Repa aku yang bagian iku ale. Ngeleri tangan iki. Galeng. Lu sanggu. Yo wes wong itu gitu tenaga mana. Setiap hari kasih. Wong tandune cilik-cilik. Ini apa? Awak ae. Mantep kan. Jadi kan harus kulino mundur. Kan aku maju. Macam apa ya? Aku jadi trauma sama. Lu ada biji mana? Orang bilang ya. Heeh. Sama sabira lagi. Kan Dul. Ya, Alhamdulillah. pas cokot bol. Iki lho, siang iki lho saya. Orang sini. Dina ya. Nduk. Alhamdulillah kok lanjut di rumah. Bersamaan bersama Salwa, Mas Dio, Mbak Intan, Repa. Nanti dilanjut lagi. Sampun Mbak Us. Nggih. Mbak Us lagi nek tulisannya lho Tan lho. Mbak Us dan Mas Heru Amuba. Amuba lak pelajaran biologi ya Nduk ya. Ya. Mbak Us malah guyu. Nah nggih, amuba pelajaran biologi zaman riyen nggih. Oh, amuba, terus enek ganggang biru lho. Ngono kuwi pesen yo. Iza. Pesen tulisan, lha Intan pengen tak pesen no piye? Aku pengen tulisan. Yo sok ben. Intan Intun. Iya. Dodol obat pari. Enggak, usah. Bisa. Ya. Tambahannya apa, Nduk? Telur puyuhnya 6. Ibu dia satu, Jin. Iya, itu. Terus ini aku 1 Telur puyuhnya 6, Mbak Us. Kerupuknya berapa? Kerupuknya aku 1, Dio 1, Mbak Inan 1, Sawah 1, 4. Terus Kerupuknya 4 sudah. nggih, terus minumnya Yang air ini
Air putih 3, terus jeruk anget kalih Mbak Us. Terus ditambah sotone kalih, ditambah asem-asem. Nggih. 114. Nggih, siap Mbak Us. Lo Mas telepon Mas. Mas telepon. Ya Allah Mbak Us. Apa ya ada betul? Iya. Warga. Allah. Matur suwun nggih. Matur suwun nggih. Dapat diskon. Makanya nek rene awan-awan ya pemirsa. Pas wayahe pas wayahe panci-panci dicintekne ya aja lali mampir ning gone warung makan. Ini pasang rasa Mbak Us dan Mas Heru Amba. Nek kowe nek jam ya ini ya untuk diskon. Nah, dihadapi kamerane ya. Ayo sudah. Matur suwun nggih. Budi cek nganuni iku es. Aku tak cepuk tisu, guys. Wes, ayo kita pulang. Wes guys, iki lokasine ning kene. Wes. Seger, wes. Oke. Sampai rumah langsung to the point saja. Kumban nggih pemirsa, kumban. Aku ndik mau dingenekno. Bu, engko pokoke nek ibu setrika tak tunggoni tenan kok, Bu. Tak tunggoni ngono. Coba. Alhamdulillah. Kumbahan garing itu adalah sebuah kebahagiaan yang sangat indah bagi Intan dan pecinta kumbahan-kumbahan lainnya nggih pemirsa. Seperti Owner Laundry gitu. Wes. Iya. Wah lah Tan. Setrikane ibu sak pira Tan? Sak tergandeng apa ora digandeng iki? Tergandeng. Gandeng sapa? Ki anduke Kinara. Anduke Kinara selalu tak cuci. Terus disetrika. Ya nek ibu anggek nyoncong ngene iki mbok setelno lagu ya dadine ya copyright le. Halo sayang. Jangan melayu. Nah, di sandalmu mana, Dok? Hilang. Duh, sandal hilang. Iku di depan. Iya wis tadi coplok iya. Iya. Hilang. Lah ada iso warna hijau itu. Karek satu tok. Loh. Lah terus piye, Dok? Iso hilang sandale. Mbah Tan. Kena dijupuki laran apa? Yang kosek lah, Dok. Kesuwen. Ndang gage to. Intan ndang rene to. Intan kathokmu ketok. Yo engko le tablet engko wae. Kok iso wis nang dijukuki engko karo nyetrika buke sore-sore. Ya Allah aku mau nyoploki dua tok. Intan yo wis balekno neh hangere sik, hangeri neh. Wes dia hangeri neh. Ya wes hangeri neh, dilepasang neh hangeri. Wes hangeri kabeh sik. Iya. Itu alasan kenapa saya tidak bantu pemirsa. Kok nek tak bantu, tak pepekno. Kadang nuki pepean dintasi kabeh, dicoploki dipepe neh ngono lho. Mindon gawe niki Mas tak coplokno dua lah ya. Ya dipasang neh. Lho hangeri dipasang. Terus lagi dicoploki lagi. Ngono ki piye le yo? Piye ngono lho? Piye coba bayangno. Lho, wes toh dipasang neh toh. Wes ben kudu sabar le. Sabar Kinara nek sabar ngene cah le. Sabar ngono Kinara, tenan kok. Nah, ki engko diungkar-ungkar neh kae. Yo, diungkar-ungkar maneh. Nah,
Jadi posisine ki ngene pemirsa. Kumbahan sing lagi saiki kan harusnya kadang dikok ning dhuwur enak ya wis Gak kuwi dituwoto paling ngisor. Betul. Ngono. Betul, aku dikon roh. Rata kandhani Mbak Intan ki unik le. Dadi yo gak ngerti kumbahan sing baru. Kuwi nek budhe langsung tak plekno atas, nek Mbak Intan ora ditoton neh. Kok ning ngisor. Sing berjabot. Iya, taruh di bawah. Ngono. Apal lah sampean, dulure sampe apal. Lho. Oh, ya ta. Sabar ya Allah, muga-muga paringi sabar. Aku pengen carry. Aku Mbak Intan pengen carry kelambine. Mbah, biyo seumpama klambine Mbak Intan keri digoleki, Nduk. Ngerti kok ndekne klambine ketinggalan ning gone Kinara. Bu, lho kok ngisor ta? Plak. Lho, sing anyar dikok ndek ngisor ngono. Sabar ya Allah, paringi sabar ya Allah. Wes kok karek setrika kancane ya. Letek tes mapan ning kono lah jarene apa nyoteng ibu. Aku aja mbok soteng, Bu. Aku urung mandi. Nek urung mandi aku aja mbok soteng. Ora tak soteng. Ya. Lah kan nek nyoteng berarti kondi kok kono to, ke pojokan kono to. Ya wis sak senengmu. Apa nyoteng kondi, apa cerita apa? Apa cerita apa, Dok? Enggak cerita apa-apa. Yes. Salwa mbek Repa ki tak golek Nduk ya. Nendi? Mbek makan bar balik. Ning Bravo mau kan ceritane numbasno pampers. Wes tekan omah, tak goleki neh. Ternyata ning sawah delok diung ngusungi wineh. Nek Intan yo ora marah gelem lah dijak. Mau. Ambune wangine cah. Gak geleme kenapa? Mbet apa panas? Mbet megah aku. Wegai mah aku pelaur. Surat lu kok tembung pelaur. Pelaur. Iya kan jenenge moh ya ora iso dipaksa. Kena apa nek moh ya udah pokoke semoh ora iso dipaksa jenenge intene kuwi. Kok iso jelasno ya ora iso. Jenenge Intan. Kan piye ya, Dok ya? Sing paling sehatan awake ta. Wes pokoknya semangat ya, Dok. Semangat paringi awak sehat itu sing paling penting. Paringi awak sehat. Jadi mergawe iki rasane piye ya aku nek karane nek awak sehat ki mergawe ki bodine penak ngono lho. Aku nek ngrasakno awakku pas sakit ngono kae kok iso mergawe lho. Nggo tangi iki walah sakit kabeh ya Tan ya. Oh nek baru operasi ya Dok ya. Walah. Tan, Intan iki tak eling-eling pemirsa. Aku mulai operasi iki Ibu, aku aja bubuk mbek Ibu ya. Polahku akeh. Polahku kaya Darah nogel. jaran nogleng. Ogel. Jaran nogel iki jaran sing dugar-dugar. Iya, betul. Aku tak bubuk ning ngisor ya, engko nek aku nyenggol perut Ibu iki. Terus sak urunge bubuk tak eling-eling pemirsa. Apa? Bu, tak pijeti ya Bu kakike ya. Ya Allah, Dek. Dengan Ibu ya Dek muga-muga awakmu paringi sehat selalu. Bu, kelambi kuwi tak nggone, Bu. Sing gambar kucing. Gusti Kosek. Sampe tak nggo adus. Lah Mbah Renggo koyo ora nek liyane ae. Ya wis, gak, ya wis. Tak golek ning lemari aku. Sekarang. Gorek sekarang. Sik dongan Ibu muga Intan paringi sehat, panjang umur. Aja gawe atine wong liya gelo ya Dek ya. Aja menghina. Jangan menghina fisik karena fisik mbuh piye kuwi kan ciptaane Allah. Menghina fisik orang padha karo menghina Sang Pencipta. Sing sabar,
Aja mek ngureng-ngureng wae. Tak pijeti ya Bu, eling aku. Sampai saiki aku tak bubuk dhewe Bu, engko nek nyenggol Ibu perute. Untuk pemirsa dimanapun jenengan berada nggih yang saat ini dipercayakan sama Allah untuk ngomong anak spesial nggih. Mugi-mugi jenengan paringi sehat, panjang umur nggih, paringi rezekine sing lancar, apalagi ini Bani Zamzam. Paringi sabar. Semoga dengan kita ikhlas bisa menjadi jalan menuju ke jannahnya Allah. Allah memilih kita. Jadi Udah niki. spesial karena Allah itu percaya kita bisa. Oke, ada suara blarak. Ya wis tak kira udan. Bisa kita mampu. Kelambiku akeh ya pemirsa ya. Alhamdulillah. Dicoba edah metu diingi kok aku. Yesus bersyukur. Mbak Indah ngomong adike. Sok ben aku diemong neh. Ya Allah, diemong terus aku. Alhamdulillah pemirsa aku dek iki diemong Mbak Indah terus. Yo, alhamdulillah leh. Aneh awakmu sing pinter, Mbak Indah baik sama kamu. Iya. Pinter. Iya. Lek dikandani nurut. Ibu kan nunggoni rumah. Kok nek rumahku digawa wong terus piye entene gak duwe omah. Mosok kangen kuwi apa? Halusinasi dong ki piye masa omah digenjong semut, digenjong wong. Heeh. Bismillah insyaallah. Iki Ya Ibu ning sing- omah ae tak nunggoni. heeh. Nggih, demikian cerita. Sing gawekno Pak Sila ndik kae iki yo Bu yo. Iya. Pak Sila yo. Cerita hari ini doa terbaik ya. Semoga sing sakit dan paling Amin. untuk pejuang garis 2. Iya. Semoga Allah segera memberikan omongan yang saleh-saleh. Buku emang kudung kenapa tembok ini bak aku radek. Kudung Ibu. Iya. Dek sore tak nggo keringetan. Heeh. Ae lho. Loh, kuwi njupuk neh kuwi. Pun iya. Cantik lah. Kayak kinara candike. Walah, mau? Mau? Empuk. Bu. Ya Allah, enak. Enek-enek intane. Kinara Iki Bu. enek carane dekne menghiburku di saat aku sedih. Aduh, aku lagi pupel masa dongakno aku mari ya. Ya, setengah dino ngono, Aduh. dongakno yang terbaik. Aduh. Semoga kebaikan pemirsa semua. Masa marai usum loro yo Bu ngene iki ya. Usum Gandakan. Usum nenek loro. Kesehatan. Betul. Nggih, kami Aduh. nggih. Wassalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.